Thank you.
Pinengaran Sesanti Bhinneka Tunggal Ika. Mugo Bardini Sadyanto Bidho Agomo Bidho Sumu Bidho Mulin Parang Dining Tetep Sajugo Turuto Datang Suloyo Laben Kapurbo Ugerikan Cacolimo. Sepisan Panembah Marang Gusti Kang Kawoso Lumantar Agomo Suci Kang Winarsu Kaping Pindho Gedhiake Rasa Rumangsa Kang Lumangsani. Parantene datang kirang masuk dering toto
demokrati. Lomonto kacarito jembaring projo milah kautamaning sang Bupinoto kaya sarabri datang ono podote binunggal kang oleh kali. Nalika semanten sang noto nuju lenggah sitinggal wonten Binoto Roto lemehan babut penemadani ginondo cepat kasturi kongas gandanya arum angam barang barengan yutu mugi pagelaran jawi. Biyonsi sang noto kayak dining poro kenyo biyonto manggung tetanggung joko paloro loro kinabut elai manyurokan langgering sirno sifat kamanung saling sang Buminoto pindani sang Batoro Kwiro diwani kasugian yang ijawata oro jidem permanem datan ono sabawa di malang alisip senat jantung kegudungan datan ono kang ubah samirono datan ono kang lumampak omong kapiar sosuara ning pradonggo mangunyo anyut-anyut binaruk oce ikuti lorang mencok imbaringin miwasa bawani abdi kriyo genting kemasan kang sami nambut karaji keragian saking pasi makan pateng pateng jarang lek pateng jarang imbal-imbalan ora saru ning tan soywa minggu asri pergeping panang kilan ingalun-alun balun tak bandero lorong tek payung agung maringin urusan kembalan Kiai Dewondaru Joyondaru dalah mriyem lan pusaka Kiai Lindu ingkang tansah katingal manjilo ngaglah bergagah tanggung pakewo tubuhmu Prabowo hayu hayem turto hangayem ni lalu keman semanten megari Mandaraka kancik dinten pasimakan agung Bapak Andir sang yuaning poro nayakane projo poro mantri bupati pangewu obodono lapar jurning alun-alun nganti kaya ndoyong-ndoyong nempacak suci ning pasimakan agung parang diri kesarusuan tening kolong toko bedin beberundungan asung tengoro lamonto negari Mandaraka nampi tamu agung saking negari Mandura nenggi peniko sang Prabu Baladewa ya Prabu kusuma maling kita ya masih jolo-jolo malang-malang dadani katingal nalin ringkang kaduk kak setening sekti joyo mondro guno jayeng palugur duk nali kota sih mudo tumarunaning parandini satpun dadyo sinomati krabo semasa sekti Prabu Kongso Dewo mulut rawunyo ingkang putro Mandura Prabu Baladewa sang Prabu Sayapati gupuh-gupuh giyo mentuk praktenya ingkang putro giyo kacarian pinara datan pantoro dan giyo micil pangandikanin sang Buminoto ririh ururuh pangandikanin giyo toko mangkono panglu citani marodulu thank you.
Oh.
Iwang Sukma dilinuhi muga paring pangayoman marang prajane Sun Mandaraka. Nuwun mangke temangke kula waspadaken ingkang sampun rawuh wonten ing negari Mandaraka anak kula ing negari Mandura anak Prabu Baladewa. Anak Prabu rawuhipun paduka anak Prabu kula ingkang bapa ngaturaken pembagi ponokrami mugi kunjuk pepodo paduka mawon tuan-tuan anak Prabu. Kalau nuwun nuwun inggih Kanjeng Rama Prabu. Pembagi ponokramanipun paduka Kanjeng Rama Prabu. Kula tampi tangan kula kekalih kula petekaken wonten ing pramaja mugi nuhun radaging kayuhanan. Mboten langkung puji pangestawanipun ingkang putra Mandura. Mugi katulung wonten sanesipun paduka Kanjeng Rama Prabu. Mandaraka kawono lan Kanjeng Rama. Kaluhuran nggih anak Prabu. Pangestunipun anak Prabu kula tampi kula petekaken wonten ing Dodo Sulus Pimardaya. Pemahono jaya kawijayanipun ingkang Bapa Mandaraka. Kula aturi mrayu kagem sawantawis kangenipun pinarak anak Prabu. Kalau nggih Kanjeng Rama. Boten kekirangan angin kula ingkang sampun cemantoku wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama Prabu. Namung kemawon Kanjeng Rama Prabu. Janur gunung kadengaren dinten menika Kanjeng Rama Prabu Mandaraka kanthi utusan ayakaning praja ngaturaken nawala dhumateng negari Mandura dhumateng kula ingkang putra. Sasing nawala parikedah dinten punika kula ingkang putra ing Mandura parikedah tumedhak wonten ngesangipun paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka kawono noten. Duh Kanjeng Rama. Dedosan menapa kaluputan menapa ingkang kusandhang. Dewa paduka Kanjeng Rama Prabu boyong ing dumateng kula ingkang putra ing Mandura. Lepat kula mapan wonten pundi Kanjeng Rama, monggo kula aturi paring dawuh Kanjeng Rama. Nuwun mangke temangke nggih. Ampun kaduk panampi anggenipun ingkang bapa boyong ing dumateng. Praptanipun paduka anak Prabu Mandura kula boyong wonten negari Mandaraka. Boten ateges anak Prabu menika nandhang kaluputan dosa tumrapipun Kanjeng Rama Prabu. Parandene nggih ing dinten samangke namung kula badhe ngaturaken gegembolaning raos manah kula anak Prabu. Awit menapa kula menika gadhah anak pawestu niku tiga. Irawati, Surgikanti, lan Bonowati. Tetikanipun sampun kawengku dening Nalindra, Nalindra ingkang sampun kuncara, Nalindra ingkang Pirbanda Pirgandha. Anak kula Irawati kagarwa paduka anak Prabu Baladewa. Anak kula Surgikanti dipun garwa dening Nalindra Manda. Nalindra ngawangga Prabu Pasukarna. Anak kula ingkang nomor 3 nggih menika Bonowati kagarwa Nalendra Ngastina. Ibu bungkungipun penggalih kula nggih. Dening anak kula tetikanipun kawangku dening para Nalendra ingkang kung pinapa. Para dening kang agung utami kula boten dewaken dumateng paduka anak Prabu. Tetikanipun anak kula mantu ingkang kenging kula gak rembakan kok kautaman. Putus sanes namung paduka anak Prabu Baladewa. Mila mugi kawuningan nggih. Dinten menika kula mboten mboyong anak kula ing ngawangga, kula mboten mboyong anak kula ing Ngastina Prabu Suyudana. Ning kula ingkang kula boyong anak Prabu Baladewa. Mila sesampunipun paduka anak Prabu
rawuh wonten ing negari Mandaraka ingkang karembak boten sanes. Ing dinten menika lungguh kula nampi tembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sandiwara. Bilih dinten menika para anak-anak kula Pandhawa ingkang nembe kemawon nglampahi pambuwangan. Rikala kawon main dadu kelawan para Kurawa, wekasanipun negara kang damel tatoanipun. Wekasanipun Pandhawa kawon kalah main dadu kelawan para Kurawa. Pandhawa singlar saking negari Ngamarta kanthi berjanji Pandhawa kudu ninggalake kamenteni negara Ngamarta suwene 12 taun. Mancing ngono alas dadi umpan buangan setahun namur laku umpama kagendangan dening para Kurawa kudu mbalani 12 taun meneh. Menika lungguh antawis saking kula kala-kala menggalihaken anak-anak kula para Pandhawa. Puntadewa Werkudara Janaka mboten sepun mangke kula menggalih. Parandene lamun kula inget dumateng anak kula nang kula sedewa bocah kembar. Niku anake Madrim nggih. Niku anake Madrim. Madrim niku adik kula wadon. Wekasane Madrim sampun bali marang pengayomaning Gusti sarengan kelawan Pandhu. Kulo dipun titipi anak kulo kekalih kembar nang kulo lajeng dhumateng. Kulo mboten sakit anjadi kulo mboten sakit mulyaken. Wekasane anak kulo kembar katut aradan dados wong pambuwangan suwene 12 taun ngantos dumugi sepriti. Parandene anak Prabu kulo nampi ujare Mbok Bakul Sandiwara. Bilih dinten menika Pandhawa kok timbul wonten negari Wirata. Oh, umpami leres. Pandhawa timbul wonten negari Wirata yektosipun manut petangan kula. Manut petangan kula Pandhawa kudune pancen dinten menika kedah sampun luwih saking penadian. 12 taun lawase tambah namung lagi setahun. Niku 13 taun. Dinten menika nggih pungkasane Pandhawa kedah rampung anggenipun dados wong pambuwangan nggih. Soroting pandang sumulo. Amadangi jroning pasareyan. Ngenani wadon normu setahun namur laku
Jo, mayangan Kurawa mboten saged ndherangi kajumlah menika nggih. Menika. Kabejanipun para Pandhawa Kurawa mboten ndherangi. Mugi-mugi kemawon nggih nggih. Para Pandhawa dinten samangke anggenipun gadhah pandhangi kados makaten menika dipun cukupi semanten kemawon. Awit menapa kawit timur Pandhawa ngantos dumugi sak menika. Pandhawa namung kedarang-darang. Pandhawa namung nandang kasang sayang awit saking pakaripun para Kurawa. Umpami dipun itung-itungaken mboten mboten kalebet wonten penggalih kula kok nggih. Anak kula Prabu Puntadewa menika nalindra ingkang suci lahir batinipun. Nalindra ingkang tansah sujud dumateng kurban ingkang kawasa. Nengenake ibadah dumateng mersani Gusti Kang Maha Agung. Lho, kok sing kepelut melu dolanan main ngabutowan negara sing dadi totowan. Sampun-sampun Kanjeng Rama. Lajeng dinten samangke kepalingipun Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Hana Prabu, gandeng kula dinten menika sampun kangen dumateng anak kula nang kula lan sedaya. Kula kepengin ngrangkul lungayanipun anak kula kembar kuwel. Kados napa wujudipun anak kula nang kula sedaya? Dosa napa luput napa badhe kula tampil amun kula mboten saged mulyakaken anak kula bocah kembar nang kula lan sedaya. Mila dinten samangke kepareng kula badhe lumawat wonten ing Galih Wirata. Sepisan nakyunaken pawarta ingkang kula tampi Pandhawa timbul wonten ing Galih Wirata. Kaping kalihipun matawis dalu kula mboten sowan wonten ngersanipun Sang Bagindraraja Prabu Maswati. Wong endriya mangu mangkong kanduhan ri yen pantoso mengko tiangu utomo nginang dering abang itu dering asak kesaruge dering jawi prataning patih negari ngatino patih hari sengguni minggah wonten iki nggih binatur rata repeh repeh kagiyan kang sami
Sepisan ngaturaken sembah pangapeti kamping kalipun pangapetinipun anak Prabu Padukindra nenggih anak Prabu Kurupati ingkang kula aturaken petengerso paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Salyawati. Kaping tiganipun Kanjeng Sinuhun kautus dening anak Prabu Suyudana pinanggenah sowan wonten ngasar ngarsanipun paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Salyawati. Awa sing gadis jeneng Sinuhun bilih dinten menika anak Prabu Suyudana nampi pawarta ingkang binandung jroning karna bilih para Pandhawa anggenipun nglampahi pambuwangan suwene 12 taun namung laku setunggal taun dereng jangkep lamun temanep tangan kula kirang 3 dinten. Lah dinten menika para Pandhawa sampun timbul wonten negari Wirata. Sinuhun, timbulipun para Pandhawa wonten negari Wirata tertentu anggih lampahipun para Pandhawa. Awit menapa jeng Sinuhun, rikala semanten Pandhawa main dadu kawon berjanjinipun kedah tinggalaken kamuktenipun negari Ngamarta. Umpami jroning pambuwangan kalih welas taun laminipun kok kadenangan para Kurawa najan kok kirang setunggal dinten
kedah ngambali malih rolas tahun malih. Nah, mengko itunganipun para kula menika tasih kirang-kirang dinten. Mila Pandhawa kedah nglampahi dadi wong pambuangan kalih rolas tahun malih. Mila saking menika njing sinuwun anak Prabu Suyudana ing dinten samangke badhe nyuwun. Mundut pirsa nyuwun dawuh saking ngersanipun paduka ingkang sinuwun. Jir paduka menika satunggaling pepundhenipun anak Prabu Kurupati. Mila lampah kula wonten ing mriki mboyongi paduka Kanjeng Sinuwun. Monggo kaboyong wonten garing ngastina sareng kalih lampah kula njing sinuwun. Jagat dewa mangestu para diwanisun. Kusita sembuni. Sing antuk kabar lamuta Pandhawa wis timbul ana negara Wirata iki ora mung anak Prabu Suyudana. Ning jeneng ingsun dhewe go nampa pawarta kang kaya mangkono. Dina niki kan wis pirang-pirang Pak Kintoko pawarta. Kang padha nyebarake kabar lamuta Pandhawa iki timbul ana negara Wirata. Ning saka itung aku patis muni. Sangka pitung aku Pandhawa ora kurang nggone nglakoni dadi wong pambuangan 12 taun namur laku setahun yo iki jangkepe dina iki. Jangkepe dina iki. Mongko lamun to itung-itungane nalika sakmono berjanjene Kurawa lan Pandhawa, lek Pandhawa dadi wong pambuangan 12 taun namur laku setahun lulus raharjo. Kurawa ora ndenangi yen dene negara Ngamarta Indra Prasta sak jajane kudu dibalekke marang para Pandhawa. Niku lek itungane jenengan. Lek itungane kula kirang-kirang dinten. Kusik to. Umpamane ku pitungamu kurang 3 dina iki lak kowe ngalap mlebu Pandhawa iki dan bali nek dadi pambuangan ora bali njaluk negara Ngamarta ora kono to. Nah, perkawis menika njeng sinuwun perlu dipendhakake mangkike mawon. Lamun anak Prabu Suyudana sampun saged jagung kaliyan paduka njeng sinuwun. Mila lekasipun kula dinten samangke. Monggo Kanjeng Sinuhun Prabu Mandaraka kula boyongi dhateng negari Ngastina paring kerampungan dumateng anak Prabu Suyudana. Kenggah kados pundi pamrayu ginipun njeng sinuwun. Lengeng ing dia mang-mang mangungkung kanjuhan rimang purna tanpa kangen yen pangkuso mangko yahuto anakku setiap kakek-kakek harus nolong ini.
Sedilo budalaman napi kulo kanjeng Prabu kulo tampi tangan kulo kekali kulo petekake wonten ing mustaka mugi ndantosaken jejimah adiku di adiku Sedilo Raharjo Pratamu yayi ana negara Mandaraka kene kalungku nggih kanjeng Prabu Mandura berkah pangestunipun paduka kanjeng Prabu sebab pangabekti kula mugi konjuk para Prabu. Iya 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 Sedewa tak tampa gawe bombonge atining pun kakang janji. Sedewa pirang taun kowe oncat saka negara Ngamarta kowe dadi umpam durangan. Kalau nuni nggih lampun kula mboten klentupe tanganipun kula ingkang rayi saha para kadang Pandhawa. Anggen kula dadi panduwangan kula sak kanca Pandhawa. Antai sepun kali malah tahun tamur laku setunggal tahun 13 tahun lama ini pun kan jengkoro laku telulah tahun meramung sepidik lho gue kamu meninggi cuwe banget sak menunggu inggi kan jengkoro laku iya sedih aku melu gombong
ku melu lega atiku lamun to Pandhawa timbul. Kok aneh timbule Pandhawa kok ana wirata? Timbule Pandhawa kok ana wirata sing tak gumuni. Apa kurung para Kurawa randhani apa para Kawula wirata uga ora mangerteni? Kalau muni nggih Kanjeng Prabu, krana anggenipun Pandhawa ngayom wonten ing negari wirata mujudaken satunggaling lelampahan namur laku. Dos pun dike mawon carane pun mulih boten kadenangan, boten mangertos babar pisan Kanjeng Hyang Prabu Maswapati utaminipun dumateng Kanjeng Hyang Sita Utara lan Rajangka. Pandhapipun dumateng para kawula negari wirata. Lho kok bisa Pandhawa nggone namung lakon wirata ora kadenangan? Lah Pandhawa cara apa nggone sesinglon? Kalau nuli nggih Kanjeng Prabu. Rekoso semanten Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun namung lagi dados tukang resik-resik wonten kita negari Wirata, tukang resik-resik cleaning service ngono apa piye? Kalau ngene nggih Kanjeng Koko Prabu, tukang resik-resik dadi pasukan kuning ngono kok piye? Inggih Kanjeng Koko Prabu, ratu kok dadi tukang resik-resik ya kepiye? Dayane wong kepengin lulus anggon dadi wong namur aku banjur kadang ngusi Werkudara wong sakono gedene kok ora kadenangan ning ndi manggene inggih menika mapan wonten jam pejagalan negari Wirata tukang jaga meso utawi lembu Kanjeng Prabu hanya kapi dagingipun kabetanipun negari Wirata lha kadang ngujan apa dados juru Bekso, melatih Bekso wonten taman kita negari Wirata Kanjeng Prabu bela dalak syukur ya banjur dino iki mang kowe temekan kene iki mung diutus kelawan kadang-kadang para Pandhawa apa duwe gati dhewe nggih sedhiwo kalau nuli nggih Kanjeng Prabu dipun radi kasaksikaken kemawon acaranya lo tuh dipakai kayak gini kok biaya tinggi, Rono, konco-konco sampai pindah, panggil sebelumnya. Ya. Acaranya ini pengen namun sedih dulu kan sih, Bapak Bu. Ya, apa-apa. Kayak mana aku dari galang, ratu ini hitam, ya ini, sampai tak jalan hitam, ya rengeng. Ayo. Tanggapan ini janji lo kondunya, ya. Tolah-tolah cincin biasa nih, Bapak. Botol atau kawan jadi kono doh. Wah, jenis. Wah, lagi mau teko aja. Lagi mau temak beluduk aja. Kalau ningan kan jawab aku agen kelosuan mengasah di pembantu. Kok kau tuh demi kapur kadang pandu. Nalari putus poro pandu nopo. Dinten menika agen pun pandu ngelampai namur laku dah tuh mau sampun mulus rahajo. Dinten bad. Dinten menika badi ngawontenaken para harian. Tasakuran wonten negari Wirata ngiras pantes paduka Kanjeng Rama Prabu. Buka aturan dumateng negari Wirata nyekseni anggenipun para Pandhawa badhe ngawontenaken tasakuran Kanjeng Rama Prabu. Kadang Pandhawa radi men becik besok amendamo. Bares kang prayu mendhater salantawis jeneng sinuwun Prabu Salya sampunipun napa aturipun Raden Sedewa suwanipun Raden Sedewa badhe mboyongi paduka jeneng sinuwun dumateng negari Wirata ing mangka ingkang prapta wonten negari kang suwan wonten negari Mandaraka langkung rumiyin kula katimbang Raden Sedewa lah ing mangka kula dereng karampungan dereng dipun paringi karampungan mila dinten samangke sinuwun kula aturi monggo boyong dhateng negari Ngastina ingkang boyongi paduka ingkang nimbali paduka menika Ratu Gung Binatara. Oh mekaten Kanjeng Prabu bila paduka dinten samangke badhe dipun aturi rawuh wonten negari Ngastina suwi kula dherekake kemawon Kanjeng Prabu ra kabeh kuwi mungkur bawa sisane ning aku agar ditekan ing Ngastina yo karepku aku tekan ana negara
Wirata kuwi karepku, parandene mboten kados makaten jeng sinuwun. Krana enggen kula sowan wonten mriki diwenehipun Bawasesa. Pilo dinten samangke paduka kersa kabaya wonten ing negari Ngartina. Pilih paduka mboten kersa kabaya dhateng negari Ngartina. Dudu sanapa pedana napa ingkang badhe kula tampi. Ing mangka negari Ngartina menika putranipun paduka Kanjeng Sinuwun. Imut dumateng Gunawati, Gunawati garwanipun Prabu Suyudana. Prabu Suyudana putra mantu. Ing mangka wektuane nggih kalebet tiyang sudarmanipun nggih paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sayawati. Mila keparenga paduka dipun samangke hanya tepi bir budi bawa lesana. Mugi keparenga kula baya wonten negari Ngartina Kanjeng. Cukup. Wape Irayu karo Bapa Sayawati. Kawit biyen katerma kamu mung digawe-gege-gege sro. Sing gawe kerampungan kuwi Kanjeng Rama Prabu Sayawati dudu semuni. Prabu Sayawati kuwi dudu pate semuni sing pencra-mencra ya kok. Warpe tekan ono negara Ngartina apa nang negara Wirata keparingi Kanjeng Rama Prabu. Tapi arep gege sro, gege sro. Ora miat keprok boko sing ngono. Kaning negara Mandaraka. Kalau ngaca kaya dene satriya Banjaran Sari.
Iki jane aku ya rapat nek mudeng kok, Dik.
iki jadi ketua panitia iki sapa to jenenge? Ning sing baku awake kudu tansah ngucapake rasa syukur punjuk ana ngarsane Gusti Kang Karya Jagat. Dikaya apa wae awake dhewe wis luwar saka Covid ing saenggo iki bisa gelar wujuding pakeliran kaya wengi iki mak. Wah iya iya lho. Lain sakartum balajidana kembak ingka fartum inna adabila sadidu. Sopo wong ingkang gelem syukur Gusti Allah bakal nambah kenikmatane, sopo kang kufur Gusti Allah bakal nambah siksane. Kaya mangku. Ah, gandeng awake dhewe iki ya ora mung aku karo kowe, ning uga ana sedulur sing sangka ludoyo. Panjenengane Kang Mas Pujoko. Lah, lagune ditekne dhisik. Monggo to, ya. Monggo.
mendam-mendam ora satu nuju rumah. Turu lincah kono. Ayo mbakmu ngetak mbakmu. Bos. Mbak tengah dua alkohol. Lah kene ngopo? Mong kowe iki bojoku lho, ora dilayani karo wong lanang. Aku mong nek mambu bir iki mong. Nek pancet kowe ora dilayani karo wong lanang, kowe bali ana wong tuwekmu. Wadene ngopo aku kok kon mulih meh wong tuaku? Kowe saiki wis ra patek penak, Lis, Elis. Kowe nek ora patek wedak. Lagu ra penak blas nyawet kowe. Lagune tragedi katresnan. Aja lho buka kok tak petak-petak terang tak yo. Mari mertopo suwene
dene sangka corona kae musibah corona lagi dina iki sing timik-timik muga-muga bisa lestari bisa sempulur gening padha makarya ya nduk ning ewa semono ya urung pulih Pak jeneng iki sing kirang-kirang sasi kawiwitan kan mulai Agustus ini awake dhewe luar saka covid dadi jroning petang sasi iki kaya-kaya lek kon pulih urung oh pancen mong ya kuwi gawa wektu sing ora ngerti setitik malah kepara bojoku ning omah iki dikrong sasi kepungkur malah dadi kepala dinas kebersihan omahku jan resik ejo kursi ora ana apa-apa yang gajeng kabeh ah yes sakjane Pak Limbo ana apa aku kok ngrejeki swasana kesel iki ketembangan sartono pancen kudu lagi sendiri siapa dia
Kocok ganyong irungnya mendelep hati rotok nyonyong. Mbak Winda Sari dari kota Toko. Selanjutnya artis cantik yang juga turut memeriahkan hari ini. Artis cantik yang bahenol, yang belakongo, yang kicik-kimir, hake-hake. Dengan hidung sayup-sayup sampai, kalau mencium hidung belum tak gacok sudah sampai. Dia adalah Mbak Vita Sari. Dan juga kita tampilnya presiden kita yang kecil, centil, mungil, dengan lekuk tubuhnya yang aduhai, yang semampai saudara-saudari. Dia adalah Mbak Diva dari kota Ngelego. Juga kita tampilkan babo nani pesinden, mana malam ada ini pesinden kita yang hot, yang jos gandos, kotos kotos. Dia adalah Mbak Kori Wahaningsi. Jenenge tambahi Wahaningsi. Saiki ketok RD lebih modern, rambutnya diwe kembang. Biasanya sampote iki. Oh. Iya. Dan kemudian hadir malam hari ini memeriahkan presiden kami dari Kota Ngadirejo. Siapa dia? Siapa dia? Kita tampilkan dia. Mbak Punjung Setianingsih. Ini merupakan keturunan Arab. Oh iso, Arab ati genah. Oh. Masa. Segera saja kita tampilkan presiden kami berlima. Dalam lagunya tembangkan, yuk ngapet kabe ya, yuk cepetan. Sindene 66 Mas Joko. Sindene 66 isih tengah urung sik kepro pun mboten pengin. Masa mbe bapak sampun ngumpul Mas. Wis ning wono. Wis bengi iki jalan dalan ndoko rada ajlum iki. Lah apa kabeh digelar dalan sing tengenku Joko Edan. Sing kiri Ardi Gendel. Lah sing tengah Esti Budoyo. Dak dhewe jeneng gelar. Wis ya tembangan dadah. Ya malah Maria
yang tol ibu ane wong iki kurang. Nanti tanggal 12 Desember Senin malam Selasa kula badhe nglibuk cangkek wonten ing desa Sukamulya rumuk Sukasewu Gandusari dengan PT Cak Percil. Oke, nggih, muga sukses. Nggih, amin. Pak Cange, Pak Ibu, monggo. Kripik gedang, kripik telok, sithik gedang, matur ing roto. Manjat sambo malah dateng Gorogoro. Yo, seblake ala undang ambak boyo serakira. Pengen pecah di jelmu, terang.
Melarang bagi
Thank you.
Sakarto, eh? Wong Marzu, gede dhuwur kowe sapa, eh? Rakin Prabu Baru Ayu. Tumpake aja berenang, jatane kono maju tak ilos, dadi bletuk blandana. Kowe bisa ngrumuk kecil hantu bumi. Persasat kudu karo bisa ngulung. Siap. Orang kan dalang itu yang sengisomat. Tadi pacarnya mau dikira uangnya. Tak kerah weh raimu. Kedah.
kula ana negara wira. Dadi atur ana ngarsa ning anak Prabu Duryudana nggih. Kurawa uga wadya tetelukan. Tekuk menjalin boleh dalam senyang tutup modelan. Sakal dwijo ora ambrek
kudung mendam nanti ke DP kita kan kemari promo karena lo karo datang karena nampeng prajai itu kan malai sih tidak permanen pernah yang diri roko tangan condro hiro noro minta manggelo gandang yang terbalik suryo pelawan gue dalu dari konten sampetin kondo krono katempo goro goro Thank you.
sing ana lindu ana banjir ana gunung bedos iki ora. Gara-gara pakliranku mancine aku kan garing Bagong wayahe metu. Sekone dalang ya wis metu Bang. Ya, ya wong iki nek lakon dalang nyambi mangan bayar. Terus iki koncone dhewe sitoke nek ndi? Anu, kita ini mau dipanggil panitia kon ngitung kanggo amprope kanca-kanca. Ya. Masalahe dhewe kan minangka pimpinan. Kang Gareng dalem piye? Iki berarti lanang tayub Kang Gareng tak sangat campur kowe dhisik. Ya, ngatur kembangan kunjuk kadang amriksa sing isih nderek ruwang apa ngene Kang Gareng. Aku kok tiba-tiba sampur? Hah, iya lah. Tak anu. Kowe ya melu ambekso. Iya. Ningkar ningkor. Wiwitane ningkar kowe nek salah ta Tresno kula senadyan ning kulo asmara yo tak ori yen liwat aku kei Yeah.
iki ngomong sedikit ya Kang. Ya, nek kepungkur ana ontran-ontran sing viral. Kaya ngono jarene wayang iki diharapkan. Lho ngono. Ya, awake dhewe kanggo budaya iki lek iso kanggo benteng kanggo pageri negara kita saka ya kuwi paham-paham radikal. Karena awake dhewe kudu duweni penemu. Dengan seni dan budaya hidup kita akan terasa indah. Agama akan membuat hidup kita terarah. Dengan ilmu hidup kita akan terasa mudah. Mulane awake dhewe dadi wong Jawa sak ora-orane kudu iso lan kudu duweni logika iso antarane mbedakake bener lan pun ala lan becik. Mulane ya kan. Iya. Lah kecoba saka kuwi dinane iki nek paham-paham radikal neh. Oh ngono. Lamun to di tiap-tiap sekolah kudu wajib jiblakan. Kudu gawe kerudung, kudu gawe jiblak. Jiblak. Suatu saat anakku tak lebokne ana sekolah SMP karo gurune dipaksa kon gawe jiblak. Wah, gurune tak kesoli, tak amuk malah kepara tak gawake ya kuwi senjata tajam. Oh ngono. Lah sampean Pak Guru, kok iso sampean ini mewajibkan anakku gawe jilbab? Lah wong anakku lanang. Kan jilbab, ora ana kok jilbab bae. Tanggareng, dalem. Iki jeneng bathonge bocah sing pasis to kok. Kang ana sing temen lak kunjuk kagem pamirsa sing isih rumon. Ha iya.
Thank you.
saya lakuk saya bengal mesti nodak lakuk ini ojo siro lo sakit bajuknya lakuk menyangis itu gak? Bajuk lapak lo menikok gantung kalau lakuk yuk, mulu kalau gantung ini bayo yuk, dia jauh lakuk jenis makan daunmu Yeah.
Thank you.
Ganti Kanjeng Rama khusus Arwen Wiroto. Sedani Kanjeng Rama kubu perkoro jagal bilo jor kudoro. Aku tekan koro Wiroto balas balas putri patri bapakku. Tau prapre koro Wiroto.
kartane teneng caserto enggak asih. Wah, lakon jaka sudah nyamu. Thank you.
Sabar. Ayo. Baik, mari. Sing R